Ya yo kok duwe catrak. Kowe nak karaku kok kaya ngono banget. Ora aku ki mung kok mesake ngono lho. Penyanyi Ayu saka Klaten adoh-adoh saka Klaten kok ana catrake. Iki ku di cakrak. Oh, tak kira nek cakrak. Gondok. Lah terus apa? Oh, gitu. Nih, ini yang punya gawe. Ini Pak. Nyuwun gending kicing miring kalian kembang rawe. Bakule Terbon. Oh, lagi nganggo R kok Mas, Tebon. Bakule Tebon iki Tebon miring kalian. Heeh. Oh, Jarwadoso to. Apa? Nek gelas iki Jarwadoso, gelas. Gelas Jarwadoso ne. Nek tugel ora kena dilas. Oh, tugel ora kena dilas, cangkir. Ngencang pikir. Ngencengne pikir. Terus kuping. Nek kuping. Kakutur derdeping. Iki yo ana kuwi. Tebon. Mantepe nek wis kelebon. Oh, mantepe nek wis kelebon. Ben aku ya isih mantep lho, Mas. Ben aku ya isih mantep lho. Tak kandhani, nok sampean mau rene. Iki didhawuhi diaturi sapa sing ngatur sampean rene iki mau. Terus kok ngantek jarine keblasuk kuwi mau kepiye ceritane? Aku to, Mas, nek misale ora ketemu nggone iki aku arep nyemplung ning pantai wae yuk, Mas. Oh, kok malah nyemplung ning pantai malah ben iso ketemu ya? Heeh, ketemu. Ben dipangani iwak sisan aku. Oh, ngono. Iki sampean mau ketemu ning endi? Ning Tepus. Hae, Mas, Tepus tak tekok iki. Oh, Tepus. Heeh. Terus takokmu sapa? Tak tekok ibu-ibu. Bu. Daerah mbarane ku pundi nggih? Terus. Terus enten cah cilik-cilik to? Heeh, terus ngomong piye? Iki banci apa-apa? Banci apa-apa ngono ya nang aran iki. Iki ki wedok, Dik, tak jawab ngono to, Mas. Oh, wedok. Wedok rung dadi ya ngono. Wedok rung dadi jarene. Wedan. Aku yang gumun tulisane mbur jero iki lho. Ya di Ngapura, Dik, soalnya wilayah kene iki ning jeneng Barang karo Baron. Oh ya betul. Nek takon kleru ya iso tekan Tepus ya ana bener e. Oh, gitu. Baron. Oh betul, betul sekali. Nah, di sana ada Baron, di sini Baran. Kok mau takon rongkop ngono wae malah ngerti. Mau takon rongkop atane. Aku ki wong gunung kono lho, Mas. Oh, wong gunung. Iki gunung-gunung kemupas gunung. Kok iki. Oh, gunung kemukus. Diajeng yo. Terus nang kono. Ten yo diajeng. Iki kotangmu mlotro mbok penakke dhisik to diajeng. Kotang kok ning kono lho. Wes, Mas, untunge kowe kudu nuding sing arep. Kotang kok ning kene lho. Mbok dhisik. Iki ganjele di. Metu meneh. Iki ganjele. Mungkin karena ketemu Mas Dimas Tejo tadi pengen metu kali ya. Dikersake saking Pak Sardi, saking tresnane harus diramu saking ya. Saking tresnane. Ini disuwun dikersake. Iya lah malah nyopot kuping bocah. Durung tak cokot liyane lho, Mas, kowe iki. Wis sahapalmu ora apa-apa sing iso apa sing apa sing wis tekan kene alhamdulillah ya. Matur suwun. Lagune apa diajeng? Lagune apa? Oh, Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Bawa ya. Caping Gunung. Oh, jenis. Iki sore hari ini namanya nama pendeke diajeng. Diajeng. Nama pendek nama, diajeng. Terus nama panjangnya. Diajeng kelitan teng pundi-pundi. Sampean kira ngelingi jamane arep ngoyak-oyak aku dhisik. Oh. Bu, sampean ki pernah ngoyak-oyak iki. Ngoyak-oyak kan dalam kula niku Klaten to, Bu. Ngoyak-oyak dibelani ngapeli kula nganggo pitontel lho, Bu. Iki aku ngoyak-oyak iki lah katokku katot iki mbiyen. Ora, Mas, kowe durung bayar. Ya diajeng Gusti Allah. Arep ngaturke isih kelingan karo sing ibat to, Rek? Oh, langgananku ya. Zamane mendem biyen. Walah, diajeng ber. Tintrengke Salendro. Nyun mapunten Pak Desardi kalian Bu Sukiyem. Niki adi wedok ora sida ngaturke kijing miring. Kijing miring kan. Parekane dereng apal kabeh aja ngaturke Caping Gunung mboten napa-napa nggih, Bu? Caping Gunung Jenggleng. Iya.
caping gunung cinta. Bisa agak maju sayang? Awas. Tekan kono apa tekan kene? Ukuran serandal berapa ukuran serandal? Pira ya Mas ya? Arep ajeng nukokke ta Mas? Arep nukokke. Ora nukokke. Nek cocok tak lungsur gembokku. Matur nuwun Mas. Saben bengi semono ku ya. Anjir. Oke. Peraturan nyanyine neneng Klaten rong neng rongko beda, Nduk. Neneng Klaten mungkin nyanyine yo ngono kan neneng rongko beda. Sudah tahu peraturannya? Dereng Mas. Belum ya, peraturannya nanti Adik nyanyi di sini sendiri dan ini ada banyak kamera di sini, nanti lampu akan dimatikan. Nah, Adik ditinggal diri sendiri, kalau nanti enggak kuat bisa lambaikan tangan. Mbok kira aku ki penampakan ngono apa? Nanti bisa lambaikan tangan. Nah, nanti apabila Anda tidak kuat dijamin nanti debt collector menjemput Anda ya, silakan. Iki campur sari ning dunia lain, ngerti? Oh, ngoten. Dengarkan suara berikut ini. Aduh, kotaknya copot lagi. Aku gemes deh. Iki ki udah kotak ya, Mas, kolor. Oh, kolor. Kolor nggon apa kuwi? Ini namanya. Acung benake Mas. Ini iso disebut PKK. Kok iso apa PKK? Kui, PKK. PKK kepanjangannya. Penyanyi kedawan kolor. Acung nganti anu lo Mas. Salah sing nyebut lo. Penyanyi kedawan ukur kedawan kolor. Mohon dibantu Mas. Mau dibantu? Iya sayang, mau dibantu berapa? Yuk gandengan yuk. Aku duwene sithik iki Mas. Para bisan. Mas anu kaya ngantenan kae Mas. Ya para bisan, temanten sarimbit sampun rampit ginipun ngadi busana badhe tumuju wonten ing sasana Laya sumangga. Kok sasana Laya ki parti kubur. Aku ra sudi Mas nak nik. Aku ra sida nik karo kowe ra sudi aku. Lho kok nesu ta kok nesu ta. Monggo karo nyebut e kok nesu ya wis karo jantoro. Ya ya ayo. Iyo. Kosek. Nak ngene iki apa ora ketemu anu Mas? Coba. Jeruk ketemu jeruk. Para bisan, para sutresna sedaya. Temanten sarimbit sampun rapet genipun ngadi busana. Priya bagus yang wonten ing iring kiwa menika temanten kakung pindhanipun Bathara Kamajaya. Anggandeng putri ayu menika to ingkang dipun wastani diajeng kenceng manis sumangga. Ora ngelingi ya Mas. Kok iso ora kira tangi tenan kok. Oh, kaya arep kaya apa lho? Arep kaya apa? Lah prayo wis pas to ngene iki. Aduh, diajeng kok susumu ning boyok to, mbok lungguh ora iso to. Kok rada tunggahke ngono to saya. Tolong unggahke Mas. Mosok kok ning kono. Kurang enggak. Iki mau lho Mas, aku ki rumah saku ki ya sing anu fitting ki ya wis bener tapi kok ya dadi. Iyalah, kolore metu meneh. Aduh, gemes aku. Wis semua aku nak ngene iki carane ki wis aku gak boleh gawe aku. Aja cing ngomong-ngomong le nyanyi keneng kene malah melu adang. Lah aku kaya disia-sia, mbok kaya mbak-mbak iki ngono lho Mas, aku ki disayang ngono lho. Wis tak kaya mbak-mbak iki lho, wis tak sayang kok nyayang. Oh, kok nyayang, heeh disayang. Sayang, iya. Nggih Mas. Sayang kok bareng mlebu kandang ya. Mbok kira pitik apa piye? Ya. Tak kira ki sing sobo keleke ya gor anu ya Mas ya, ternyata susu kok ya iso sobek kelek. Susu kok iso lotok kan boyo. Lah ya Bu, sok nglumpuk dadi siji barang kok Bu. Mau apa enek Bu? Susu kok kumpulan aku. Yo, saben bengi yo. Saben bengi. Kowe keduren no, nadamu. Kosek Mas, kowe kowe mau ki anu ora to Mas? Bar kok ngendi tanganmu ki? Mambu apa to? Kok mambu minyak bajing to? Iki kudu iki tuh mambu tuh tanganku. Apa? Ababku. Lah iya mangan iwak bajing mau, Bu. Sini, Sang. Saben bengi. Ngaten ya. Ya, alon. Saben ngono kuwi. Lah aku ki niru-niru sok imah lho Mas. Ora ngono. Oh, nek kaya ngene iki aja salah titisane sok imah lho iki ki. Oh, sing
sing enek Indosiar kok imah. Sing enek Indosiar kae sok imah. Heeh, nek iki terus sok ilengo iki. Iki ora. Masyaallah. Ya. Nyawa. Kaya adzan maghrib ya. Yuk kolornya metu meneh. Gemes aku. Iki kita misalnya tak kekrek ngono iso tak kekrek apa. Daripada mbok aku ngono. Kena. Keduburan meneh. Ngrungokke tintringan. Kowe keduburan, yuk tak jambak-jambak nanti kamu. Nyawang. Oh, semono ya. Aduh. Lagi latihan, susunya Mas. Lagi. Posek, Mas, aku wedi nak disengene bojomu, Mas, nak kowe demak-demak aku ngono ki lho. Dadi bojo nomor loro aku ya ora apa-apa, Mas. Ya. Kedumuran meneh. Wis Mas kaiki kancane aku rene ben. Oh, semono lho, Pak. Iki nak go rekor to, Mas. Nek nganti sing metu ngarep kowe engko tambah kaget lho aku. Iya, dikira bakal terong. Go. Aja dhuwur-dhuwur. Ha. Go. Onang. Blandung tak trung. Timbangane turu sore-sore. Ayo. Timbangane turu sore-sore. Timbangane turu sore-sore. Ayo tindak. Ayo tindak. Nek semampir. Nek semampir. Bersani campur sari. Bersani campur sari. Neng daleme. Pak Saparli. Pak Saparli. Iki lho penyanyine. Iki lho penyanyine. Kaya Mak Lampir. Iki lho grandonge. Dadi sak perguruan ya. Ember. Ayo Mak lanjutkan, Mak. In mamacha. Asik, nek iki pas iki. Aduh. Hamangkara. Jenglengane kurang, aku pengen ngeriokin, Mas. Oh ngeriok, kok ngeriok kono, kok jatah yang buri ngeriok. Oh ngerten. Tak kudangi, ya. Tak kudangi. Pimpinane campur sari. Pimpinane campur sari. Sugeng rawuh Pak Yatno. Saya ngerti Pak Mas. Niki pimpinane. Sugeng rawuh Pak Yatno. Ya. Saya ketewu Pak. Ora Mas, celelekan lho Pak. Iya. Aku juga mulai ya gelem lho Pak. Kayak ngene iki nggo klitikan ya enak lho Pak nang omah. Ya Allah, Akbar. Lah iya, ya to Mas, kayak ngene iki nggo klitikan ya enak kok. Enak iki diusang-usang alot digodhok rampok wis. Lah iya, wis dijamin ra nek resikone. Kembang wae segitu. Kembang wae. Wetan gunung gunung oh sik yo menyoro sik kene iki. Aduh sik Mas. Apa? Kok tamune teko ya, Mas ya? Lah iya jenenge wong ewoh kok tamu teko malah gumun kowe iki. Kosek. Ora, Mas. Iki wong ewoh. Kowe Mas tak kandhani ya, Mas. Aku ki nak ira cacilik ngene iki lho, Mas. Mas Agung nih. Keluarga saking Semanu, saking Bedoyo, saking. Nggih, Manukan.
Manukku. Weh, manukan iki. Eh, penyanyi kok duwe manuk? Daerah, manukan iki daerah. Tapi mbok Mas iki sih fungsi apa ora? Matur nuwun keluarga Klosdoyo, terima kasih nggih. Rawuhipun menuju papan palenggahan ngastonjukan kiambak kiambak. Mas, aku ki nak ndelok cah cilik ngene iki rasane pengen nangis lho, Mas. Apa? Aku dhisik to, Mas. Wis, aku ki sedih tenan, no, Mas. Sedih ngopo? Dhisik ki si mbokku ki nak melingi aku. Dok Dewi, aja kok kayak mangan tape ketan, ngondak kandunganmu kering. Lah akhirnya kan rahimku dianu toh Mas, rahimku diangkat toh. Eh alah, dia anak pisane anak metune ra nek ndase. Wah, gila nih. Mergo kandunganmu kering. Oh, Mas. Terus ke ya? Nggih. Ya, terus ke. Kembang wae. Oh, Pacitan ya? Oh, Pacitan segitu. Pacitan. Wes. Kencing sing apik ora pareng meker-meker diajeng. Konten Mas. Kok iki mang oh ya ora apa-apa kowe arep ngono kok. Aku ki sajake grogi kok ketemu jenengan. Kowe arep ngono kowe engko mesane sing nyaponi ya. Ketemu grogi coba nek sing jajare kowe. Ora biasane ki nyawange ki anu lho Mas ning TV. Biasane ki nek ning TV kok bagus banget ngono ya. Terus bareng sing asline kok ya kaya bro. Ngapunten lho Mas. Bercanda lho aja di cipok ati. Kowe nek mbok pisan kas 1000 lho Mas kowe engko. Piye? Mbok pisan kas 1000. Iya, 200. Iya, 200. Catet nggih, Pak. 200 lho Pak Ponan. Utang 200 lho iki. Jamil susu cor-coran menika pikantuk. Susune cor-coran. Panas. Wis, astagfirullahalazim. Panas sedar. Piye Mas? Haling-haling aja pi geno. Iya. Ayo, cari mareokan, ayo, reok. Cuy. Yo. Ya Mas, ya aku tedun ya. Larat pae. Kolore metu meneh. Kolore metu meneh. Eh, sajake ngelak sajake. Ayo diombe sik, ayo kene. Kose aku njaluk tisu, Mas. Oh, njaluk tisu. Oh, iki tisu iki wae. Sik, kasih Mas Tejo punti. Oh, iki tilase. Heeh, wis, heeh. Are tisu, heeh. Karo are Mimi, heeh. Are Mimi. Eh, dalam oh ini, heeh. Iki mau ya radel nek aku reokan dhewe. Iki aku kudu melu reokan. Mosek eh ketoke kowe ngelak are mimik to. Nah, ayo, ndang ya timimik sik, ayo. Eh, yo Gusti Al. Oh ya sori-sori lali. Nah, seneng aku nak ngono kuwi caramu. Oh, mbok sawet sira. Dadi iki malah
lah mbok nggo raup ngono. Heeh, Mas. Oh. Eh sapa-sapa ngerti iki marai rezeki lho, Mas. Oh, ngene iki marai rezeki. Lah aku mau to, Mas. Nggih to, Bu. Wedang kok mriki iki marai rezeki. Kok didongake kalih ibuke. Eh, mbok ngomong wae nek mau rene 200. Ya bener sih, Mas. Ya diterusnya meneh, yuk reokan meneh ropiye. Neng nek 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 iki kok tetep entek. Eh alah dilebokne meneh, aja dipelekne. Alah sithike kok ya nesu lho. Ayo, ayo diajeng. Mas Tejo diwarai, Mas. Oh. Kan jenengan kan pun pesindo apa? Wis dhuwur ngono lho, Mas. Natan watan sarta panci ngetan paling ngulon iki tenanan ora mung guyon. No money, can you? Alon, bener. Matur nuwun, pun disambung. Ya, awakmu kudu nggo tisu nduk, ben keringet esok. Iki ki teh, Mas. Yo, tapi kan campur keringet itu. Nah, dilapis. Nah, dilapis. Oh iya, teh campur susu saja ya. Teh, okay. Ini teh susu, ngono kae lho. Iya, ini teh susu. Kok sik, Mas, kayak ganjalanku kurang gede ya, Mas. Nggih, monggo matur nuwun. Apa? Menika bokongku wis penelurung. Wes lumayan. Wes. Oh iya, heeh. Tenani. Wes lumayan wes apik, coba madhep rono. Oh, lha apik bokongmu ora raine malah. Diaturku kuwi. Kowe iki aku maju ra mbok jak maju, nek maju ra tau akur, njuk kepiye to diajeng? Lah wong kowe ya nyenyekke aku kok, Mas. Ya diajeng iki dulur-dulurku sami rawuh niki termasuk rencang kula wonten pelayan sak menika kemanggih ten mriki malah kelerasan ternyata kancane SMA Mbak Rini. Oh. Salaman. Oh, nggih. Ya salaman. Le salaman kaya lemare Mas Tejo. Saya nganggo ali-ali gelang langsung dipurutkan ya, no? Cincinnya ya. Sisa Nora, Mas? Iya. Alon baik. Kalungnya, Mas? Iya, saya mau kasih kilit sih. Eh, cincinnya kayaknya larang ya, Mas? Raiso. Rasa dijukuk nih, kuih kerakat tau isan. Kape, Mas Agung, salam oh, batik oh, biru. Oh, ya Allah. Ya. Jame ya, apa ini, Mas? Apa, mau nanggung apa, Ra? Rapa, Pak? Mentai mawon. Kape. Orang nganggo apa-apa ping Mas, sopo ya disalami. Ora apa-apa, lanjut ya sambil nyanyi ya. Dek jaman berjuang. Sekelinga. Bye.
Asmane kumat, Mas. Yo nek asma iki watuke ora ngono kuwi. Tur nek penyanyi iki watuke yo nganggo irama. Piye, Mas? Iramane piye? Watuk. Watuk penyanyi ora ngono kuwi. Mulane penyanyi ora bener nadane mergo watukmu ngono. Watuke kudu nganggo irama. Mambengi iki lagi balik jam 4 lho, Mas, aku iki. Walah, apa kena garukan? Hooe, Mas. Arep mlayu lah malah polisine seneng aku ya wis aku tak ngekke wae aku ya ngono to. Syukur bisa nyawawan gunung desa dadi raja beni orang bersama Mbak Dewi yang dari Klaten bersinar. Janji neng saiki apa Toto mengingat iki kudu ada dana tisu tersendiri lho iki. Oh iya, para ada dana tisu tersendiri, ada dana UGD. Lah aku ki biasane nek asene, Mas. Oh, kulino di AC. Kulino di AC. Dadi kok apa kowe lebokke kulkas wae. Apa Mas lebokke kulkas, Mas? Mikrofon sisa nang Mas. Ya sayang. Pokoke sing penting nek kumpul. Mbok kowe mau ki mbok ya janjian to, Mas, nek arep nganggo ijo. Lah kowe duwe ijo apa? Duwe. Apa? Ijone ya kaya ngene iki. Masa? Heeh. Yo. Yo wis, nek saiki kowe ungu aku ijo ora apa-apa. Wong aku nek ungu ngene iki ora arep mbok anu Mas cerewe kok yo. Ora diajeng. Wis bosen karo aku. Ora, aku ora arep nyerai kowe. Kok sik mentang-mentang enek sing luwih ayu. Terus kowe arep megat aku. Ora, kowe ku arep tak pegat. Mung langsung tak pendem tenan yakin ora tak pegat. Lah, tenan yakin. Aku mbok pendem, aku gak ada sikilmu ya, Mas ya. Kok ya tega lo. Aduh, kolornya copot lagi. Gemes aku. Mas, enek gunting ra to, Mas, mbok diketok sisan ngono lho aku. Iya kok ditaleni bae. Ning ya. Anu sewu, Pak Sardi wonten rapiah mboten? Eh, kok sik, Mas? Susuku sobo meneh. Oke nih, ini ada mbak yang baik hati nih, sini sayang. Awas, alon-alon. Alon-alon ya, Mas. Ojo kasar-kasar lho, Mas. Iki arep tak penitani sak bokonge kok. Eh, kok sik, Mas? Eh, heeh, Mas, kurang pener. Aduh, Mas. Aduh. Ojo happy aku. Kejeron, Mas? Kira kejeron canggomu sing buntet. Eh ya nek bolongan liyane lho, Mas. Ternyata ya baik hati nggih, Bu, nggih. Wis terkenal karo penyanyi elek-elekan kok ya gelem nulungi ngono ya, Bu, ya. Ya nek kaya sliramu ku ya ora penyanyi elek-elekan to. Ora kok ngono kuwi nek pangene ku ora elek. Terus apa? Elek banget.
Elek-elek ini nyatanya ya dokoh ya kok ya. Iya ding. Yang pas mendem paling. Nah iya, nak pas mendem kan gue dokoh karo aku. Syukur bisa nyawa tenang desa tapi aja joget Mbak Bae nyanyi yo maju yo lanjut gelang kalung Mbak Dewi sing joget bae kene yo ya sini yo Mbak Ana dan Mbak Tia cakrawala Indonesia gelang kalung sing tak tampa ngelengake samane samono nalika senang aku nganti salawasi omong mewera gelingan janji pengen urep kebarengan bendina ya mau takran rasa opo panten seliramu raka rasa siramu raketun awang rekoso orang orang dunia punya susah dilakoni yang prasati gusti sing maringi hae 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 tong gentak gentung jas kita golek anu sangu dilit mas bensin ya rapopo terserah dan golek nganti monggo bu pak kulo mau ke tebih banget lho bu ento ora ora itu mas ora ada wong pake malah medeni malah gilani ya mas aku ya ya ora lah ora nek penyanyi kaya Dik Dewi itu ora orang gila ini orang medeni terus? Njici horor ini ya horor, tengah ini horor coba tengah, nah yes mantap telek apa mas? Oh cecak orang lho, penyanyi ayu ini kok yang ini kok oh iya lanjut ya kok saya mbak, benamu ya soboran mbak padha kok bu apa? Gunamu menceng gitu kusik bu, caranya beda ke ngenton iya ramu nih rawani aku mas iki, nak iki aku tenana nojo semaput tuh nah, nak guna aku rapopo iya gelang kalung dadi saksi kukus nih ramu rapakal ngidrani ayo, ayo Oh,
usah dilakoni. Yen rezeki Gusti sing maringi. Jadi Dewi wis entuk jodone. Wis entuk, Mas. Lho, kok kepiye? Kok langsung le mlaku kok beda? Kok ngene bapak enak pakune ya, Mas. Kowe wae le mung tiba keseron. Bapak e kasar. Wis kenalan asmane Pak sapa? Ben akrab sapa ngerti sok taun ngarep ditimbali rene meneh. Namene sinten, Pak? Sinten? Oh. Rada seru Pak niku banter rada budek kok Pak niku. Kula Klaten, Pak. Niku Klaten, Pak. Kula tesih single lho, Pak. Ajeng mbok beto mantuk apa, Pak? Ya, Mas. Piye? Jarene kepiye? Jarene ngene iki, Mas. Apa jenenge? Arep go mulih aku. Arep go mulih. Oh, ngerti aku arep ngopo. Mbok pakan wedhus. Ya ora. Sakne. Juragan lho Mas kuwi. Iya, betul. Juragan to, Pak? Reneng pengusaha lah maklum terak kecamatan, terak pasar yo kabeh juragan kene. Bosik, anek buktine ora nak juragan. Maksudnya piye? Aku lo nak percaya jenengan juragan. Enek-enek biru apa abang lho, Pak. Nggih. Oh, padune njaluk iki. Nggih. Monggo, Pak. Lebokke nggih mboten apa-apa. Wong nameng gombal. Mung kaos kaki ya Pak niku, Pak. Uduk. Kolormu kayak ini. Lah, ra iya tenan to. Sini balik sini. Oh, nggih. Lanjut sik ya. Nggih, Mas. Gelang kalung dadi saksi. Moga siramu ra bakal nyidrani. Ayo, ayo, ayo.